Aku mau video, apa mau anu iki, mau ge anu iki. Oh, proses iki. Iki kira proses ngetoki senar ya iki. Iki Pak Satrio Binangun iki. Proses iki. Tapi ye iki nek rak diketoki ora duwe alat sing dimotong iki. Motong pakai tali senar. Ini iki kira-kira ana pirang hektar iki Pak Satrio Binangun iki kabeh iki. Iki kurang luwe ya ana 2 hektar. 2 hektar ya. 2 hektar sahabat-sahabat pemirsa semua di rumah dan di televisi. Masa mlebu TV? Ora ya, gobok lah. Ya. Kae penampakan sapu apa kok Pak Mul? Sapu jagat. Iku sapu jagat. Sapu jagat ya. Oser-oser. Oser-oser dalan. Sapu dalan oser-oser. Sapu jagat. Iki Mbah Mas Duri iki proses ngedeli. Mbah Mas Duri proses ngedeli. Semoga-moga kabeh ya sing nonton ya kabeh pemirsa kabeh sing nang omah sing nang TV teko TV wae. Kabeh paringi kesehatan, panjang umur, anak soleh-solehah, rezeki sing barokah, turah, melimpah, marwah. kena go ziarah Mekah Madinah. Amin. Amin. Allahumma amin. Iki penampakan HIS iki. HIS. Dari esok. Iki penampakan tower iki, Sutet Tower. Itu penampakan cerobong ini yang sebelah kiri atau barat, cerobong 1 2 ini, selanjutnya 3 4. Kalau sama itu yang paling ujung itu 5 6, berarti yang 3 4 di tengah. 1 2 3 4 5 6. Cuacanya sangat panas iki nu ceritane ndung ngetoki senar enak ser tower. Sing sabar Kang Satrio Binangun. Ku penampakan sedot WC. Kang Satrio iki sek kulu-kulu katoke kena lemah, kena suket. Wong indung melu ireng, Wis aja pawan ireng. mergani kepanasan terus. Paling putih iki Mbah Mas Duri iki paling putih, pawakan wong putih. Malah luwih putih meneh kae HIS iki ora nyen rupane putih. Ya ceritane ya vlog-vlog sithik lek guyon-guyon iki ra ngono sih Kang Satrio. Oke, terima kasih sahabat-sahabat semua, pemirsa di rumah, di studio. Salam dari kami, salam sehat, salam waras, berkas barangnya kas, tuntas satu malam kick. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.